gegek sadulita meleh bagong meneh kowe ora trima ndek anakku aku tak nglalu apa piye mangsaku wis ngono aku pripane iki Antasena ambuh pikiran dhewe kowe sing wis gawe perkara ora lho ngene lho Mir aku ki niatku ki arep mbelani Karang Kadempel ora kok golek ayemku dhewe iki ora reti aku dole aku ngerti janjane karepmu ki mung arep nglabuhi karo wong tuamu janjane karepmu ki apik ning kala mangsane papane lehmu mapake ki sok ora bener kala mangsane lehmu mapake wektu ki sok ora trep sok ora pas lha tak pas-paske obah wae monggo bagonge cancaidan terus ngerti ra apa jane bagong mau ngewel nantang ratu ngewel ya tetepan mungsuh fene dhewe kae Ndara Antasena piye kae nyuwun pangapunten anak kula Bagong niki mengisane sok mbibiti perkara ora apa-apa jaran kan biyen aku ditutke Bagong kuwi isane ya ming ngrepoti kaya ngene nek mboten purun kula repoti napa sampean purun kula tutke ha nek mboten purun kula repoti kok sampean ngejak kula lah sing ngejake ya sapa mboten ngejak to ora waduh kewirangan to ngene carane wis gek Bu kondur kedaton wae mergek limbukan sedaya katentreman padukuhan Karang Kadempel kula pasrahaken dumateng Ndara Antasena wis ora usah kuwatir ora usah sumelangke tak kira nek mengundurke ya kuwi Nalendra Pranggolan Jagat Kema ndak rasa Kakang Gatotkaca